Perang maksud top. Maksud tapi Des. Ketelak bocah iki. Jaluk apa? Jaluk mimi. Kon ngomong coy. Ngomong ya. Mimi. Mamat. Aduh. Mi. Wis Den, tau sik aku nek iki. Berani. Mimi. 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 Api. Ngombe. Oh. Ngilate gebak kok inget mimi yo memek. Hei, anu Beni, anu ngabet ae. Malah sampe gede. Ganas nih. Bar mimi.
Aja jago. Lah kok. Perangan udah cukup kecil. Orang kok mati. Mati kau. Ayo ayo. Ayo wis kurang man. Lah kowe do mlayu kabeh. Lah aku terus karo sapa? Lah bukti kabeh kok. Apa ora muni. Mripate lan. Ablas. Silang kabeh iki. Kok mula-mula. Apa? Ayo. Maju kowe kabeh.
banget dia cerita. Kunci ya. Hei, saya gue tanggung jawab. Bocah iki frustasi lho kok kono-kono. Ditinggal wedokane rabi.
lagi. Sesuk pray. Wahyu Manggolo. Hei, Pauman. Menulis sumingkir, ojo dadi watu sandunganku. Yen kowe pengen urip ning papan kene. Hei, Hei, wis cukup. Ojo monggo atus sing balung ngandele kulit. sing kok karteng iki. Iki sawangan, hei. Bakal kembali, hei.
Ada apa sih, Cong? Kamu kok gremeng-gremeng panggil saya, Cong? Rene lo.
Sabar lah sabar. Lho. Ramene iki. Ya aku isin aku Cong isin. Ora usah isin. Tenan Cong. Aku rono. Wele sedih lah Cong, tapi aku isin iki Cong. Aku malu aku Cong. Ora dadi. Tenan Cong. Ora apa-apa. Tapi bercanda. Hei! Kowe ku aja ngono. Kayak kono kowe ku. Ora apa-apa. Aku tak kenalan dhisik, Cong. Gegenan kenalan karo masyarakat Kertosono. Iya. Ayo, selamat malam Bapak Ibu semuanya. Lho dalah. Hei, Cong peteng. Sirahku mletik, Cong. Sirah mletik. Mletik nyang ndi lho, Cong? Iku belum ngarep. Nang ngarep. Waduh iki piye njikuke, Cong? Medon kowe anjlok. Masa anjlok, Cong? Aku ora roh ora ketok, Cong. Lho. Makasih Bapak Hangsip, love you. Gaya anem. Lah piye sorry ora tak taleni sirahku, Cong. Ora apa-apa. Kok anakmu diceluk. Muncul. Iya, Col. Coba aku elo. Gegerem kaya ngono. Dol apa ku dalem kono kowe col muncul. Lah iya kowe kok malah dol apa takok. Iya emang iki lho. Kok rame-rame iki dol apa ngono. Ana apa sajenengane? Bento. Iki mono ana ketoprak. Ketoprak, Col. Ketoprak apa, Cong? Ketoprak Wahyu Manggolo. Ketoprak Wahyu Manggolo. Saka ngendi, Cong? Saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Wedian, ketoprake sapa, Cong? Kok apike kaya ngene, Cong? Ketoprake Bapak Mogol. Wedian lah ya kok ketoke perdana ya, Cong, sowan nang Kertomulyo kene ya, Cong. Anjen, lagi iki muga saya ditembali neng ngono. Jalukam, Cong. Sen randang panjer dhisik yo gak umain nah, Cong. Mangkane nek panjer gampang. Gampang piye? Nomere diwaca, Col. Nomere ndi? Nomere piro? Iku lho nguriem. Nguriku ndi, Cong? Iku lho, Col, muncul ngisarem. Iya apa? Ora apal Pak nek ra tak waca. Mangkane diwaca nomere ben diapali masyarakat kene kabeh. Nek nanggap langsung ditelepon. Oke, ayo Mas, sing penak Mas dikendangi tak wocone nomere dicatet. 081 228 129. Kowe iki nomere kurang cepet, Col. Sing penak sithik cepet neh. Iya, Col, sing cepet, Col. Aku tak ngibing. Alah kowe iku tak boi jaranan, Mas. Sing cepet ya. 081 228 128 kiu 19. Wes marem. Ojo kesuwen. Ayo bareng-bareng nonton ketoprak nang Kertomulyo, Trangkil kecamatane. Ayo ndelok ketoprak neng karo joget DJ pong-pongno. Sound WM audio. Tak hitungane ya, Cong. Gagenan. Ayo mati didol. 1 2 3 4.
dab with it. Hit Ayo, the ayo, ayo. floor, stab. Joget bareng-bareng. Then after you stop, then you hit the molly bob with it. Dab with it. Hit the WM floor, Audio stab. lagi. Then after you stop, then you hit the Berkaleng-kaleng. molly bob. Siapa nih? Dab with it. RHS Production. Then after you stop, then you Lemonade hit the molly Channel. bob. Remix. Dab. Kabeh sedulur-sedulur. Then after you stop, WML Walisono, WML kabeh rembakan. Jeporo kudus. then after you stop, Asik. Goyang kentik-kentik. Goyang kentik-kentik. Asik, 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 asik. Wena elek. Remix. Oh, oh, oh. Ujeru. Ujeru. Enak, enak. Pakai remixer. Remix. Iki bangsane romansa atau apa kok dijogetan setan demit, apa? Macan iki. Iki lho kotange sapa? Sopo ngono? Lho, sapa bayi? Jebule ku wetan bintang. Botol. Apa wek. Oh. Wek. Wek iki apa? Wek. Piye lah maksudnya? Wek. Kowe iki ku apa? Wes goblok. Apa? Wes. Yo. Muncul iki malah muncul. Apa jawab apa kemana ae, Col. Lah apa cok? Kowe lha apa, Col? Panas. Ini yang gowo kipas angin ya. Ya aku tak cilik malam perutnya kon gowo ngene gede ngene. Yo kok kayak biduan. Wahyu Manggolo.